bojoku to. Masih bapakku ayo lanang. Ayo. Apa sampean tok lanang? Bapakku ayo lanang. Tapi bapakku yang kuburan. Hodeng. Hodeng. Metame jabang bayi lanang kabeh. Dadi apa kon, Ji? Hah? Dadi apa? Hah? Ya wis mludruka lho. Hah? Mludruka. Delok. Mludruka. Lapa kok goceli terus? Kon ngejocol. Pakem aku ane banyune iki mang ceteng. Hah? Melo ora? Ha iki. Kacau. Wis, gak sapa omah. Eling omah saiki mule. Jelas to. Wis entek dhuwitmu. Lho, entek ganteng kok aku sing golek. Apa dumeh kon sing golek berhak ngentekno? Iya. Ya jelas. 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 Kok gawe apa duwe? Iku loro. Nyambut gawe oleh dhuwit. Digawe karo pura. Iya. Gawe seneng-seneng. Jelas. Wong urip sepisan iki Terus? kudu seneng. Terus lek seneng. Mari seneng ya, senep. Bener ngono kuwi kon. Ya bener. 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 Heh? Bener. Hmm. Lek jaremu sih. Tapi lek jareku iku salah. Loh. Dasar salah tekan ndi? Saiki lama kon cedhek-cedhek aku. Heh? Bojone kale nyindah ya. Se. Bojo. Hah? Kon ngomong apa? Aku apamu? Bojo. Bojo. Sejak kapan aku dadi bojomu, he? Oh iya, bojone polos ati, he. Lali bengi iki tak silih. Kon nyambut gawe golek Sandang pangan. iku mestine kanggo sapa? Ya kanggo wong-wong, Kanggo wong-wong. kanggo amal. Amal. Heeh. Amal apa? Hah? Amal kanggo ondolan ngono. Iya. Lho, Heh? tapi ana ijole. Ijole apa? Lah dikek dhuwit terijo keri-kerian. Heh? Mari panen berasmu. Heh? Panen beras budal celeng Mojokerto. Mari panen dele budal celeng Surabaya. Heh? Meneh panen rawe tak ge ngelogot cangkemmu ngono, Cuk. Lungguh. Lah apa? Aku gak kate lungguh. Ayo lungguh. Ora kate. Lek gelut, apamu tak medeni, Ci? Lungguh. Mah. Lungguh. Mah. Kacau. Wah, iki apa? Duit ge seneng-seneng. Apa-apa ge seneng-seneng. Kon lek lara sing ngramut bojomu, Ji. Gak gendakamu, gak wedokmu. Ngerti? Wis lumrah. Nek wong lanang loro, Terus? wong wedok ngramut. Nek wong wedok loro, wong lanang ngejarno. Ngomong apa kon? Ngomong apa? Enak cangkemmu. Hah? Tak cangkemmu kon. Sari manis, kurang manis, tambah gula. Wes, nek napa krasa lara. Enggak. Ya kucing mantap lah. Hah? Mantap wae kula. Ya apa lho? Aku ki ya, apa sebabe aku ki gak tau mulih. Aku ngetero kaji muin. Lah kon kok melok-melok kaji muin lho. Hah? Kaji muin iku sugih wong sak glindak.
kono soge donya, soge dhuwit. Kon gablek apa, Ji? Lu gablek apa? Senajan akeh duwike, akeh donyane, tapi aku duwe manuk. Lah, wong manukmu manuk kopler kok sombongno Ji. Manuk kopler. Seksine. Aja rame lho kampungnya wong. Wong tolong mureng-mureng. Wong tolong mureng-mureng. Geger endi? Endi duwike? Pak Haji, sampean tuturi iki bojoku. Sampe iki aja nang sampe lek. Sing gak ono dhuwit iku. Sing sama liyake sinten Pak Haji? Lho, aku kan karo sampean. Ro aku. Oh, saksi. Ayo kon. Wah, sabar sayang. Sabar sayang. Oh. Rame tak sangoni. Hei. Aja rame iki lho kampungnya wong. Wah, iki lho, Lah iya. kampunge wong. Aja rame ae. Aja rame. Wis aku tak Nek rame Masalah niru-niru sampean Pak Haji. Lah nek sampean soge dhuwit lho iki ra soge apa-apa, soge penyakit. Haji, kula nyambut HP-ne. Dilu mawon. Dheweke sapa? Ah, gawe ngebel purelku. Oh iya, sing iki lho. Halo. Pokoknya nduk ngarep. Lho, pokoke lu ngarep ae bekakase gak ketok. Halo. Kamu di mana? Sekarang bojoku minggat kok. Kamu datang terus ya? Iya. Oh, pun. Aja rame kampungnya wong. Iya. Tolong ben mureng-mureng. Mure-mure. Sampe nuduhkan ta gak? Rujukan ya. Ya aja tukaran ae. Ha tukaran bojoku gak raine iki. Mangono arep upayu jangan ngomong senter. Arek. Waduh, sip iku. Aduh. Aduh ae. Sing kene. Kene lho. Wong lanang kok karo dhuwit kok. Pantes. Modelmu lek dikeki ndongak-ndongakno tajile gak kok kei gak dikeki paling kok rasani. Duwe kok elekmu kok iso. Oh, Sing kene tak gawekno. Oh, Gawekno. mana iki lho? Hebat tunggale. Wong lanang iku lek nggawa dhuwit gampang ilang ya gampang tek. Lek wong wedok ya gak anti copet dilebokno brankas. Nah. Aman. Nggih Bu nggih. Aman terkendali. Masih nang pasar anti copet. Anti copet sing kon dilindungi BH. Si. Iso copet. Rogo iki gak iso. Ya iso. Kapane kendel. Ya jalan. Jajal ayo. Aku masih kata pasar ya. Ah. Stop. Kamu akan kemana? Kula aja ngeten pasar. Tan pasar. Nggih. Bawa uang. Tidak. Heh? Tidak. Gak percaya? Duh, boleh digeledah? Boleh? Boleh. Oh, tidak boleh di sini. Ini kan punya perempuan. Loh, enggak apa-apa. Katanya ini brankas. Tidak boleh dari sini ya dari sini. Oh, wedok, mbok menang-menang saene dhewe. Wes gak akan ngomong. Aku atene bayar arisan. Tapi sih. Bolak-balik bayar arisan. Oleh kapan? Tak tengeri. Lek sampe kon nucul, oh, dak takok dosa kon ji ambek aku. Kace. Rut. Kalau apa? Tak kei tengeran. Pokoke lek enek tipake cilik iku wong wedok gendakamu. Lek gede iku wong lanang. Ya muga-muga wong lanang. Lah kon le, saiki ya. Apa? Iki kok bengi plak. Tak tengeri. Apa-apa Bubon. ada jero. Iya. Kate metu ndi? Ayo.
Pikir gila dipikir. Nah. Ayo. Out. Sing. Alah. Lah, yo gak kurang akal aku. Kurang akal piye? Mikir, rada rono. Mikir. Ora iso. Kurang akal. Sing Pak. Ayo kata betundi kan. Ayo. Kata betundi kan. Hei. Loh. Mencolot. Loh, turunan senggong iki. Hei. Bojoku bae-bae nek adem-adem kena dikemol ya. Wah, ayo. Ya iki tur piye iki? Wah, dah, Mbak. Ya muga-muga ae sing teko ki wong lanang. Kate teko wedok, waduh, kacau iki. Kacau iki, wes, kacau iki. Kacau iki. Aduh, kacau iki. Hei. Iku aja dicaca. Waduh, aja dicaca. Iki ngono tengeran sikilmu ku cilik. Ora cilik iki ndaya wendi sing ayu ku teki. Oh, gale. Apa ini sing gale dicaki, Pak? Iki aja tengeri wedak. Iya, ndi. Lho, iki. Iya, gale dicaki ta. Alah. Waduh kacau iki. Colot gale. Mati gale. Kok tambah jebau. Lagi gak kacau. Aduh, arek iki lewegi lho, Be. Pak. Kok tak batuk. Kok goro-goro. Lho, watuke didhisikno gerake kok kari-kari. Pak tajem. Ada apa jempolan? Aduh, Mbak, ngene iki terus sak suweger lho, Benek. Aduh, keliru ya. Dunia aku sing njuk pangku apa pengen njuk pangku aku. Lho, tung keliru. Keliru. Aja balani. Gale. Ayo foto wong loro sayang. Foto wong loro. Foto wong loro. Ngene lho. Ngene lho. Kurang ide, engko terus duaan wus nang negara Cina. Gak kacau. Kok jangan-jangan? Lah pengen ngene-ngene. Lah cek mambu titik lho. Gak kacau. Pak, aku kata rene ku kata anak perlu. Berapa? Berapa? Aku ate nginep kene oleh ya. Nginep. Ayo cek nginep. Iya. Wah, cucu. Wis 3 dino ae. Tapi kok aku kono 5-0. Wah, jangan. Tak tukang percuter. Ih, mesti muncrat itu. Ah, cebenan lo. Tapi Nah, ya ngono. Iya. Kacau, Aku kan Mbak. Pajero ya. Kurang munggah. Itu kan Pajero ya. Kurang munggah. Itu kan Pajero. Kurang munggah Ya sayang. aku meneh itu kan Pajero ya. Ya. La. Halo. Muni. Halo. Halo, iki boropen. Gorong enek 5 menit aku budal. Halo. Boro-boropen sih. Iya, halo Borun. Nggih. Halo Borun. Nggih, ajene kula buruwe, Mbak. Nggih, ajene kula buruwe. Pak, aku lo ngelak. Oh, jenengan ngelak. Ngombe. Oh,
Oh nggih. Hei, aja dhisik ta. Tak jobono ngombe. Wong, apa pacar sampean kan nggih niku napa ngelak ngoten lho Pak Taji. Oh iya. Kula pendetaken. Iya, Cacuk. Boro pen winter ya. Winter buruku, wong buruku nek nduk kawon utek-utek kadang-kadang tak Kesandung Pak, ngapunten. Ya apa aku ya tahu. celatun. Boro kurang ajar. Ora ajar. Celatun ganti ya. Tamen. Ayo celatun. Ayo celatun. Ya kok tambah kurang ajar sayang. Aduh sayang, raine penceng sayang. Alah yang ngene kok aja muring-muring, engko bengi ya usek-usek ngeong-ngeong. Boro Lah apa niku? Ah. Kowe apa njaluk dipathoki loro? Ngomong kok. Ngomong. Lek kon njaluk dipathoki loro, sakal tak lakoni lho. Nanti kajimu ini kan, Bang. Heh? Tolong. Ngomong kok. Tolong digantol ya. Ngomong kok. Heh? Lek kon njaluk tak pathoki loro saiki kelakon konci. Lho ngomong oleh aku bojoe pen, calon bojoe Ayo ngomong. pen. Ngomong kok. Kocek ta. Ayo ngomong kok. Alah kocek ta ngomong. Iki nyantol yo. Sapa iki? Hah? Pacarku ngono lho. Iki ngono calon pacarku. Wis tak ganyang kaya krai ping 3. Lho, lah nibo maneh iku mula cara aku ta. Aduh sayang, Ayo. raine penceng. Sayang-sayang kok. Sayang-sayang kok. Sayang-sayang kok. Lah kok tambah renek sih? Sapa iki? Ngaku tak gak kon? Iku Ngaku tak. Ngaku tak. Ngaku tak. pada. Apamu? Hah? Takonane ngono. Takonane. Patukku nang kata buang. Sari rontok. Kene sayang. Ya yang aja gatekno wong gendeng. Aku mbak anggap gendeng. Iya ya, borok gendeng ya. Heeh. Ngomong apa? Lari nek aku ganteng ngono. Kosek. Ngangkat aku lah enteng ya, ganti angkatan niku. Menang tak takonane. Menang ya menang kok. Adik gak kok jawab. Teni kon. Jare kon menang kok. Rek. Baru. Ya put. Kowe gak ngidoni menisan. Gak sayang, aku kan baik. Dah. Rabok oleh. Druk. Bapak cek mole. Bapak cek. Sayang ya. Meneh ayo numpak sepur. Ayo jajar wong loro. Bapak dalbos e mulai untuane. Bapak cek mole. Loh. Pancene pantese ndok ngono. Aduh, Mbok. Jajak jejer rek. Aduh.
Mana kok tak takonane? Takonono. Awakmu gendaan karo bojoku wis pirang taun? Ogak kene iki ogak. Pirang taun? Rong dino. Rong dino. Wis diapakno ae apa mbek bojoku? Wis dikrikiti ya yang ya. Tak kerokoti. Kadang-kadang tak kerowoki. Jawab. Iya, kok saya tak ngomong. Kok aja emosi. Duit. Loh, sapa iku? Jorene delok ndok kuno ae. Nang kene kok dibae kon. Sari bodong, kurang bodong udele jeru. Mbakmu tibae nang kene. Disingitno kecoak biduren iki kon. Kurang ajar kon. Nyingit-nyingitno anakku ketemu Ora usah kate ditakoni. Langsung patenono bres gak apa-apa. Patenono. Aja kuwatir. Wis patenono. Patenono babah bres. Bres babah. Wis. Gak usah kakek ditakoni. Patenono aku ikhlas ijol beras. Iki Patenono, paling iki mati lho aku oleh beras, oleh mie, oleh duit. gaplek pringkilan wis tuwek pecicilan. Iso ancene. Ketemu pirang perkara kok nyikitno anakku. 5. Apa ae? 1. Loro. Loro. Hek. 3. Papat. 5. 5. Mencret. Ana siji sing durung. Apa? Mek aku. Ayo. Anakku kok apakno wisan? Nggonku ki apik pe dicongkang cangking. Aja wani ambek anake. Mek kon kepingin nyok menti lomboke. Ayo. Rasakno ya apa kon? Susune mana dukun? Kurang ajar. Tuwek-tuwek. Pada banci. Aduh. Kene, Duk. Loh, kon niku tak rabekno ambek wong lanang ganteng. Nyambut gaene tepak, duwe anak loro gono sing pokro. Gak adikmu gak kon, Gak kira tak seneni anak kurang ajar. Kon niku ya kurang ajar memang kon niku. Aja seneni dan, Mbak. Kene, Lano. ojo mirang-mirang nomak, ojo ngisi-ngisi nomak. Wong mbakmu salah gak gelem diseneni. Ya gak salah ya. Iya, sampe ngejar abang-abang ae ta mangkane Mbak minggat. Mbakmu minggat kok gak kena diatur, Nak. Sampe Apa aku kate dirabekno mbek sapa? Lah ya. Aku minggat. Kon wis tak rabekno mbek jamian katene. Jami. Oh ya. Wong jamian elek. Jadi kon selama iki ambek Taji diapakno, Nak? Ngaku. Kok Diapakno, Nak? diganyang, Mak. Kon diganyang. Kon dadi adike ya apa? Mek gak iso ngajar Taji, meneh tak pecat kakak. Tak kan gak apa-apa, aku diganyang oleh Pak Jero di mana mbek jamian. Iya, gak apa-apa. Gak apa-apa. Nek oleh jamian cerit-cerit tok. Gak apa-apa. Gak apa-apa sih. Oleh Pak Jero. Gak apa-apa ya. Ayo
anakan wong loro gak ono ngangkat dipilih. Bapak. Aku bunuh diri lho. Aku bunuh diri lho. Aku bunuh diri lho. Hei, aku bunuh diri. Anjen anak jancuk. Iya. Loh. Iki yang ngono. Wis seru duwe bojo, irunge sak jambu kelampok, mata keranjang, kakek gendaan yo mbok jarno ae. Sama bojoku iki lho ya, sungguh gak dipatoki loro ora ngarah waras. Aja loro mek bojomu telu. Wis biasa lek bojoku selingkuh iku wis biasa. Dadi aku gak kaget lek kate sampean patenono ora apa-apa. Ben mati saiki. Ayo. Aja macam-macam kok nek wong Madura. Ngomong apa kon? Ora ngomong apa? Kon jangan tak pakai nih kon. Apa? Aman apa? Lo setruk kon. Aman apa? Pokoknya tetep kon ngomong. Dikira wong wedok kaya aku wedi. Mek ana wong Madura wedok wedi ambek kon ya. Meguru maneh. Timbang mati meneh saiki kon tak pateni. Top. Are. Kok sing kok perkarane kok. Are. Iki Cak, sing nggawa anakku Cak. Sampai arep wedok teko kene, Dok, tak takoni. Sampai awakmu teko kene. Awakmu sampe teko kene lho. Sapa sing ngongkon? Iki. Wah, asu kon. Rene. Ngene lho, Ji. Aku sing ngongkon rene. Bah kon cek geger. Maksudmu? Lah wong kon tak utangi dhuwit gak mbokeki, malah mbokeki tok. Mosok wong tuwek-tuwek mbokeki dhuwit 2000 ripis. Wah, dadi mangkelmu kepara iku ta? Wis aja kuwatir. Tak kei dhuwit sing utang dhisik. Anakmu gak Anakku gak diapa-apakno. Gak diapa-apakno. Kami. Aku mek beda tadi tok. Iya. Anakmu aman gak ono apa-apa. Kundet. Karo Okta pisan. Iya. Ya timbangane turu sore-sore rek. Wong bengi iki lakone ya rame. Iya permintaan. Lah ya permintaan pisan Joko Brek pahlawan Sawunggaling. Ayo ndelok, Cak. Lo Druk Budi Wijaya.